Mare sampai jiyengking gak duwe kesel kuwi lho. Sun Anyandra Kutha Wanakiri Gajah Mungkur papane wisata sing kondang segoti ule Tirtamaya niku prawan ayu sing lencir kuning nyata sugih lelewa bisa gawe uyung akeh kang padha sasanja nyata endah ing kutha Wanakiri temah nyawet Joko pancen endasin lawang gunung gajah mungkur Wanakiri kasengsem atiku yen nyawang waduk Wanakiri pancen katon asri sang saya dina minggu sing ada plesir padha numpak prau senenge atiku rasane ora krasa jebul wayahe wis sore Tiwul Dik Wanakiri nadyan kingsul nanging saya merati Tiwul Dik Wanakiri wong wis kumpul malah ora bisa dadi riwol mas Karangreja Yen mandul aku saya tambah tresna riwol mas saka batu golek kemul malah entuk rondo ayu
sinawang gunung gajah mungkur kesengsem atiku yen nyawang waduk wana kiri nyoto san saya dina minggu sing do plesir padha senenge atiku ra krasa jebul wayahe wis sore wis kumpul malah ora wis kumpul malah ora bisa dadi tiwul dik Kertasana nadyan kingsul nanging aku malah tresna tiwul dik saka batu golek kembul malah entuk duda lemu matur sembah nuwun iki sampe aku ora tak waca-waca genten di miskol karo kuncung. apa Rama Karya to Mas? Boten. Lah dalah biasane ra ndek prei kok yo. Mas Tek, Nun niki mumpung enten bintang tamu. injih Niki ngaturi bintang tamu. sinten? Konjuk penyanipun Pak Mantri Agus. Menika kasuwun nembang. Nggih, kasuwun berkahipun sesekaran monggo. Nggih. Panjenenganipun Bapak Mantri Agus. Tidak Monggo, boleh Mas. wakil. Monggo, ayo rasa Monggo mbak-mbak. panjenenganipun Bapak Mantri. Monggo Pak Mantri. Nggih, matur suwun Mbak Yu. Nggih. Mbok matur suwun. Nggih. Salam saking rombongan Tenda Biru nih. Oke. Tenda Biru Gandut. Nyun sewu kula ra iso nek kon main gong. Pun pasrah mboke. Nggih Monggo Mbok. napa? Wis kelinci ucul mawon kula nyuwun pun. Ah. Nggih. Berarti iso. Iso. Nggih. Ayo cok kelinci ucul. Nggih, kelinci ucul monggo. Langsung dandut nggih. Lah sing penting niku wek, sing penting napa mau? Pak urip monggo. Mas, nggih sing penting sawerane. Langsung dangdut ya Mas. Nggih. Timbang dioyak Pak Mantri, timbang dioyak koncone. Sugeng rawuh Dokter Bambang. Monggo Dokter Bambang. Aja sembrono padha nggawa dom kabeh lho, nek sontek lho. Ayo. Ayo. Hey, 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 hey,
klinciku ana kandhang. Sik Pak Bambang. Niki dipoto riyen. Dipoto ta? Aja dikirim ning direktur lho nggih. Aku entuk sawer Mas. Aku agustusan ra entuk saweran dhewe. Oh mangkaten. Sing disawer luwih gedhi sebab. Monggo lanjut. Lajebulane kusa-kusu kasane montang manting rakate akeh aku dhewe kan kebanting Monggo Mbah Wono. Masuk Mas. Ae. ngubengi kutha sateruse ning desa-desa mergo aku anggoleki sing katresani klinciku ucul lunga mangetan Surabaya terus nang Bali mangulon lunga nang Bandung ora ketemu terus aku nang Jakarta Apa ora kesel lho. jebul ora ketemu aduh klinciku aja terus bali nang Semarang klinciku wis ana kandhang Bekan. Kewareken bakso karo sego pecel niku lho mare. anomae ado kesel dalan Bar niki mengke bar lunga mubung-mubung Pak Bambang nggih to. Terus langsung anama-nobong mawon. Pripun? ora hafal Lajebulane krusa-krusu nuruti nafsu makasane montang manting rakate akeh aku dhewe kang kebanting sayang Monggo lanjut Pak Bambang. Iki pupung apa lagi kuwadah niki. Tresno Waranggana enten, Tresno Warang Tangga enten. Nggih to? Nggih Mbak nggih. Nggih. Terus langsung Tebangan. wah kata Pak Bambang. Panjenengan senengane ngujiwat ketinggalan. Tembang kangen. Monggo Pak Kus sekecaken izin dulu. Tembang kangen nggih, Mas. Oh, bukane keng. Oh, Mas Dianto. Mas Asmito. Iya, Sing nyanyi sampean lho, Dik ya. Masas. Ayo arep nanti jo ngale. Ngersake napa niku sing dibukain niku? nyanyi diiringi gong nembe pindah niki kula Weh, lah sami Sami. Kula nggih ya, Pak. biasane elektron Sami kalih kula. Katuran benjing tanggal 16, Mbak. Nggih. Sios nggih, gandung nggih. Sios, nggih. Ini Pak Kuat. Nggih Pak Kuat. Nggih. Nggih, niki pesen riyen Bu, dados ni bolo sak rombong ketinggalipun. Nika. Ha. lah kok tulisane cilik mbak Para tamtama Muda Taruna. Wah. Monggo Mas Alek.
wayah wengi udan krimis ra uwis banyu kang tumetes dadi saksi nggonku nangis sing wong tresnani teka ninggalake ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah geget kalbu rasa kang tak antep agawe loro dadaku liwat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang wuyung rina wengi Dilanjut. ya iyo liwat tembang kangen aku tritip sayang pancen sliramu wis ora krasa liwat tembang kangen aku tritip sayang tresnamu gumring sliramu ora iso ilang apa lali apa pancen wis ora ngerti sadenane aku mung tansah setya ngenteni baline endah manis eseme liwat tembang kangen iki wujud tresnanku Wayah wengi udan krimis ra uwis banyu kang tumetes cocok sendiri nangis wong sing tak tresnani tega ninggal aku sewae jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah tutup kalbu rasa tangan iki loro dadaku liwat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki pandang wuyung dina wengi liwat tembang kangen aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora iso ilang liwat tembang kangen aku titip sayang mring sliramu ora ilang apa lali apa pancen beda kasih sakenane aku mung tansah setya ngenteni baline indah manis esemu liwat tembang kangen iki wujud katresnanku
Matur suwun, Mbah, kula pamit riyin. Loh. Amargi badhe jawah niki. Boten Jawa, Mas. Mboten nggih? Mboten. Oh, alhamdulillah, Mbok. Matur Matur suwun suwun. niki lanjut Dokter Bambang. Nggih. Memanik. Memanik. Memanik iya, Dek. Bukune, Dek, memanik, Dek. Lali.
nggih. Haha. Pak Bambang nyawer lho ya. Matur suwun dhumateng panjenengan Bapak Bambang. Mas Agus pundi Mas Agus wau? Pripun Mas Agus? Pripun? Mas Agus tanduk napa tanduk? Tanduk napa tanduk? Oh, sampun. Nggih. Matur suwun dhumateng panjenengan Bapak Bambang ingkang sampun kepareng ngaturaken wontenipun memanik wau Mas Agus wonten Kelinci Ucul lajeng Tembang kangen. Tembang kangen. Nggih. Mas Agus mengke sawerane tanggal 16 nggih. Udah lah, tanggal 16 ning ndi yuk? Ten Gandu. Ning Gandu. Nggih celake. Aku Mantri nek Agus. di SMS ya aku. Nggih. Gandu gene sinten? Gene Mas Kuat. Kali nggih Mbah Timpal. Kru Mbah Timpal. Krune Mbah Timpal, Mas. Kilene nggih, Mas. Insyaallah mangke kula tak rawuh. Saestu menika lepat nyuwun pangapunten dumateng panjenenganipun kadang-kadang Sinoman Asem Gedhe panyuwunipun estu menika boten saged ngladosi. Lho, sapa sing iso muni? Edan turun. Lho, Kowe gak nganggo kal ya, hati-hati. turun. Lah mbuh aku yo ora ngerti N kok lho, ya. tulisane N. Tulisane N lho, Mas. Iya Hati-hati, iya. Mas. Iki yo N Aja kleru. iki. Oh gak, ora enek kane sing kang isor dhewe iki lho galak iki lho. Iki Kang. Nek sing lanang sing nyanyi lanang niku Edan Kang. Menika panyuwun saking Sinoman Putri ingkang saged dipun aturaken gubuk. Bubuk. Hotel Cinta. Apa, Mas? Hotel Cinta. Hotel Cinta. Hotel Cinta Gubuk Asmara. Iki ben Dik Sasmito sing nyanyi. Nggih. Panjenenganipun lho, piye kok dada aneh to ya? Dadah. Bolak-balik mung dada wae Mas Sas. Tasih sibuk, Mas. Tasih sibuk. Iji. Nggih. Mengke nek pun mboten sibuk mengke nembang. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen mutan lelampahan kang uri tresna tulus nadyaningku bukas mara Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tangguh leren
jagat rena Jatatan sajroning ati Yatan luntur saya merati Kowe dadi garwa mergo eren ning gubuk asmara ayo mas ae yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen woyo jajan ing cagak kebak tulisan warna abang mandoi jenenge gubuk asmara biyen kae kanggo ngandung jasma tanpa bantal tanpa kloso bot abote ke taman asmara gubuk kae nyimpen wati nanti besok ora bakal lali gubuk kae dapat cerita kang awangi nganti ketrima catetan sakjroning ati datan luntur saya aku kowe dadi garwa marga leren ning gubuk asmara pripun kadang-kadang sinoman saking grup Asem Gedhe saestu nyuwun panjenengan kados bojo galak edan turun boten saged kasembadan amargi Ibu Waranggana dalasan kadang-kadang Sriwidodo laras menika ngagem orjen nggih panyuwun panjenengan menika iringanipun orjen ngaten prau layar monggo Mas Sas nyaket mriki prau layaripun nggih dipun lintoni prau nggih mangke dipun lintoni prau layar nggih prau nggih layar menika wonten panyuwun malih iya iki wis pesen Kang Saidi prawan tuwane kok aku enenge rondo tuwek kok nggih mangke riyin saking kula Bedut Saidi menika estu seratanipun ngaten nggih beduk Bedut Saidi nyuwun tembang setunggal prawan tuwa lajeng kapilut pring kuning jeruk Bali Karang Kates menika ingkang prawan tuwa mangke
ingkang nyekar panjenenganipun Raka Mas Saidi piyambak. Bareng ngenehne kok ya mlayu rono to ya. Iji perahu layar panyuwun saking Dokter Bambang. Monggo Pak Sas jenengan sing ngaturaken. Monggo Bapak Bambang. Nggih. Monggo Bapak Dokter Bambang. Kili-kili kuping asale saka wulu. Wulu-wulu pitik pucuk lemes bongkot kaku. Kili-kili kuping asale saka wulu. Wulu-wulu pitik pucuk lemes bongkot kaku. Wah, tanduk jenenge dok. Ayo. Monggo Pak Heri. Kali-kali. Banyune segara. Pak Rudi, Pak Sinoman niku tapene mang tambahi Pak Rudi niku. Pak Mantri Agus. Yuk koncone dhisik gembira. Matur suwun. Budhe pamit nggih. Lho, pamit. Jame absen nih kok nyuwun sewu. Mengke njing ben mawon mengke lek ditutukne akeh niku. Tanggal 16 Nggih, matur suwun Bakung. Matur suwun sedaya. Matur suwun nggih. Nembe ngetah niki dokter nyanyi campursari nggih. Nggih. Mboten napa-napa Pak Dokter. Nggih. Sae Pak Bambang. Sae nggih. Pak Dokter Bambang. Oh, iki genten anu Pak Sasmito bose iki. Bose
Mosok iki borek iki. Burek. Neng ora. Borek. Borek ora bathine malah rugi. Loras moro Ji. Ya ayo Ji. Pak Ji. Ya ayo. Aduh wong manis nalikane sepisan ketemu aneng kono kae Dek ngopo kuwi Mas Sasmita? gawang-gawang angel dilalekne Bengawan Solo. Buka siki. Jas. Bu ya. Nang karungin lo. muga dadi jano usadala Hae ngono lho Mas Sasmita. Aku nganten boyo-boyo Timu. Bu ya. Aku bisa ngambani aduh wong manis nalikane sepisan aneng kono kae Dek ngopo kuwi Mas Sasmita? gawang-gawang angel dilalekne Mosok tenan Solo. Aduh. dadi srana usadala asmara Aku nganten Asik-asik, Cok.
sira. Lulu. Nggih, matur sembah nuwun. Miskol saking 17. Ngaten. Nggih. Iki jek awan ya. Lagi jam tengah 3 kurang. Nggih, saking 572 Mas mbok diketawangne tak jogetane omah aku wong pojok 572 ki apa Kang Kadiran apa sapa ya wong pojok 572 nggih matur sembah nuwun saking benjanipun Bapak Kadiran nggih wonten malih saking penjanipun Mas Kuncung aku kunjuk sesideman sampun Kang Mas karo apa kono niki kula kuncung asmara Mas aja lali rujak jeruke mangke Mas Kuncung ngersake rujak jeruk menika wonten panyuwun wau saking kula Mbedut Saidi. Lah ora dinehi kok mau kok. Nggih. Iya wis prangkone yo tak uncalke kono kok. Aku mung nampa kertase kok iki kok. Ngersake prawan tuwa kapilut pring kuning jeruk Bali kalih Karang Kates. Menika ingkang ngersake Mas Bedut Saidi. Kang Mas Saidi, perawan tuwane monggo dipun aturaken nyaket mriki Kang Mas. Kitrah ya wektune jek awan kok. Mosok nganggo sepotan. Ora usah. Halo, perawan tua kapilut ser kagem ingkang minulya Bapak Kadiran ingkang wonten ing pojok sugeng midhangetaken ugi napa sugeng bergoyang-goyang Jaran goyang. iki wong joget ning anu kandang sapi. Tutu kata yen mati aku melu kelangan abang semrawang gawe bimbang apa kelem
kula bincing pun ngantos disia-sia. Tresno kang tak ampa sarwa mikir ati tanpi sajengger kaya sabun wanci Goyo nanging aku wedi bloko pungkasane tamahan lara tresno aja nato yen kadulu nanging caket goyo gonku nandang tresno iki wis kinutran sager mong lampahi ula sawah sapa ngandut datano hatiku saiba bunga rasaku bisa caketan sliramu karang kates kowe karang kates Bendungan wewengkon Malang kinclong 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 banyune kenangan saben liwat tumuju ning Tang Wetan loh tumetes atiku pratapan lenggah cecer sun alus-alus ritmane
ha ha kok yo eling karang kates ning saiki goyo goyo jos karang kates ninggal tresno ning kowe ha ha Cepet aja Mas, cepet aja. Nggih Mas Bagio aja lali Mas. Rendang biru. Wet dawet Mas. Ya. Buat Ca. ayu. Mas, ngersane dawet mboten Mas Teh? Nggih, dadi mawon. Rame-rame mlebu pasar rebut ngarep kamar yen jase anu broka bentos-bentos tabrakan padha kanca selawaro bakul dawet sing ayu SMA bawa rasa amin boye gurih manis Masuk Mas. rame-rame mlebu pasar rebut ngarep kamar yen latih anu broka bentos-bentos tabrakan padha kanca selawaro bakul dawet sing ayu SMA nggawa rasa amin boe gurih